Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kita saking kelompok kalih Kanjeng Badhe maturake beliau review tentang daharan UMKM ingkang kita pilih. Saderengipun tepangaken nami kula Cahyaningsih nomor absen 12. Tepangaken nami kula Kaila Lainatun Nafisah absen 19. Saderengipun tepangaken nami kula Ratna Tidjaningsih nomor absen 13. Halo guys, dados sapunika kula badhe nyobi cireng ingkang wonten ing ngajeng toko Genbers aksesoris utawi sisihipun poci Cimantul. Dados cireng menika wonten sekawan varian isi, wonten ayam pedas, ati, bakso, lan sosis. Ing mriki kita badhe nyobi sekawan raos cireng. Ingkang wonten ing mriki regi satuan cireng 7.000, menawi setunggal porsi 10.000. Sasampunipun ngentosi pungkasanipun cireng ingkang kita pesan. Sumangga iki nyobi pertami kita lan panjenengan sedaya nyobi ingkang raos ayam pedas. Raosipun menika pedes manis amargi isian ayamipun. Adonanipun dados ugi alus, kenyal lan gurih. Nah, selajengipun kita badhe nyobi ingkang isiane bakso, ati ugi sosis. Menika inggih raosipun gurih, boten pedes, bumbunipun ugi meresep. Kanca-kanca sedaya kedah nyobi amargi cireng puniki eco sanget reginipun boten awas. Sampun kesupen mampir yo panggenanipun wonten Dalan Gajah Mada ngajengi toko Genbers aksesoris utawi sebelah Poci Cimantul Batang.